ngucapne matur suwun sanget rawuh panjenengan sedaya sampun purun rawuh dhateng gubuk kula. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya niki wau angsal ridhone Gusti Allah, angsal pitulungane Gusti Allah. Harapan niku namung teng Gusti Allah. Harapan selain kepada Allah itu nanti kecewa. Makanya saya pengen panjenengan datang ke sini pun niatnya satu, untuk menyambungkan tali silaturahmi. Mergo duwe pangarepan selain ning Gusti Allah niku kecewa. Harapan niku namung teng Gusti Allah. Pertama, kula ngingetaken dumateng kula kiambak lan panjenengan sedaya, la ing sakartum la jidanakum. Dawuh Gusti Allah sanes dawuh kula, sapa ae sing bersyukur iki bakal ditambahi kalih Gusti Allah. Muga-muga kita sedaya saged dados tiyang ingkang bersyukur dumateng Gusti Allah. Aja sampai merga salah sijine nikmate awake dhewe iki mau ilang utawa ora keturutan terus dhewe ngufuri nikmat-nikmate Gusti Allah sing lintune, sing liyane. Lek awake dhewe pengen oleh ridhone Gusti Allah, ya kudu ridho kalih peparinge Gusti Allah. Dadi ora usah dadak mikir piye Gusti Allah ning awake dhewe, tinggal piye awake dhewe ning Gusti Allah. Jadi dawuh Gusti Allah niku ngaten, aku ki tergantung saka prasangkane hambaku. Dadi menungso urip ancen ngono kuwi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri. Kadang-kadang munggah, kadang-kadang mudhun. Lek pas munggah ya aja terlalu susah. Aja terlalu susah. Mergo lek terlalu susah engko gak sida munggah-munggah. Ngersulo ae omong ae ngono malah ra sida-sida randang mari-mari. Dadi lek nek masalah iki aja gampang cerita, upload geger mbek bojone kok upload status. Didelok wong sing ra seneng tambah disorai. Terus sing wong ndek niat elek iki malah mengko iso manfaat nih. Wah iki mumpung cek geger mbek bojone iki. Iso tak rayu titik iki to. Nah, akhirnya gelem mbek aku. Wah, bahaya kowe tuampani karo garangan. Kalau kita ikhlas itu semua masalah cepat lepas. Niku saestu. Dadi apa ae sing kedaden ning uripe awake dhewe iku kabeh gambarane awake dhewe. Apapun yang terjadi di luar itu adalah gambaran dari dalam. Jadi urip ki cerminan rek. Jadi ana apa ae ning ngarepe awake dhewe kuwi ya gambaran awake dhewe. Ane dhewe dinyek wong, ya dhewe mesti pernah ngenyek wong. Utawa dhewe dinyek wong iki mergo enek kaelekan ning awake dhewe. Dadi aja sampai urip ki nyalahne wong liya. Iki sekalian ya, tak kai undangan. Dinggo rutinan malam Selasa wage. Teko rek. Engko dikir Al-Fatihah. Dikir surat Al-Ikhlas iki lho. Dalam Selasa wage. Ancen wong urip iki ancen kon sing sabar. Wong urip ki kuncine innallaha masabirin. Kuncine wong urip ki sabar karo salat ya mung kuwi tok. Pokoke selama awake dhewe sabar, selama awake dhewe ki salat ya selamat. Tapi lek awake dhewe ora sabar, ora salat ya ora selamat. Nah, awake dhewe iso sabar kuwi mergo salat. Apa meneh kok kowe gelem salat bengi, sabarmu tambah turah-turah. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah, amma ba'd. Nggih, sepindah kula ngucapne matur suwun sanget rawuh panjenengan sedaya
sampun purun rawuh dhateng gubuk kula. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya niki wau angsal ridhone Gusti Allah. Angsal pitulungane Gusti Allah. Mergi sedaya harapan niku namung teng Gusti Allah. Harapan selain kepada Allah itu nanti kecewa. Makanya saya pengen panjenengan datang ke sini pun niatnya satu, untuk menyambungkan tali silaturahmi. Mboten angsal gadah pengarepan napa-napa niku mboten angsal. Mergo duwe pengarepan selain ning Gusti Allah niku kecewa. Harapan niku namung teng Gusti Allah. Nggih, monggo sareng-sareng ingkang pertama kula ngingetaken dumateng kula kiambak lan panjenengan sedaya, la ing sakartum la jidanakum. Dawuh Gusti Allah sanes dawuh kula, sapa ae sing bersyukur iki bakal ditambahi kalih Gusti Allah. Muga-muga kita sedaya saged dados tiyang ingkang bersyukur dumateng Gusti Allah. Dawuh saking Mbah Yai Asrori niku, ada satu maksiat yang bisa menghalangi datangnya nikmat, yang bisa menghalangi datangnya rezeki. Nggih menika wala ing kafartum inna adzabi lasadid. Nggih menika tiang-tiang ingkang kufur terhadap nikmate Gusti Allah. Aja sampai mergo salah sijine nikmate awake dhewe iki mau ilang utawa ora keturutan terus dhewe ngufuri nikmat-nikmate Gusti Allah sing lintune, sing liyane. Saumpamane to rezekine berkurang utawa ora patek duwe duit, tapi sing penting awake sehat. Awake dhewe sing penting sehat. Mergo iki lek ora disyukuri kok akhire jibek. Lah jibek iki mau gersula iki mau termasuk dalam hal kufur. Lah kufur iki kok sing marai awake dhewe susah. Mergo surga neraka kuwi ora dadak ngenteni mengko. Surga neraka kuwi iso dhewe rasane ket saiki. Lek saiki awake dhewe rumangsa ayem seneng, kuwi berarti awake dhewe mlebu surgane Gusti Allah. Tapi lek awake dhewe kok saiki susah, urip ngrasa susah, ora ana penake, ora ana syukure, berarti awake dhewe ya mlebu nerakane Gusti Allah. Mergo tanda-tandane tiyang sing beriman niku atine senang. Jadi ora perlu dadak tekok ning sapa-sapa awake dhewe iki beriman apa ora. Lek awake dhewe kok susah hae, berarti ancen awake dhewe iki ora beriman. Tapi lek urip kok ngerasa seneng ayem, kuwi tandane awake dhewe ya beriman. Mergo ngeten, kabeh kuwi balik ning awake dhewe. Lek awake dhewe pengen oleh ridhone Gusti Allah, ya kudu ridho kalih peparinge Gusti Allah. Dadi ora usah dadak mikir piye Gusti Allah ning awake dhewe, tinggal piye awake dhewe ning Gusti Allah. Gusti Allah ki nganu gampang. Dadi Gusti Allah kuwi tergantung teko prasangkane hambane. Jadi dawuh Gusti Allah niku ngaten, aku ki tergantung saka prasangkane hambaku. Dadi wis dhewe iso niteni, lek dhewe ki atine seneng berarti awake dhewe disenengi karo Gusti Allah. Lek dhewe atine ora seneng berarti awake dhewe ya ora disenengi Gusti Allah. Lek kula malah ngeten. Dadi lek aku karo wong ki mau seneng,
Maksudnya karo wong ki mau ora nek rasa jengkele, karo bojo, karo anak, karo tangga, ketemu sapa-sapa kok atiku seneng. Kuwi berarti ya aku seneng mbek Gusti Allah. Tapi lek karo wong kok rasane mangkel, ketemu wong kok jengkel, ketemu kanca sebel, ketemu bojo jengkel, ketemu anak sebel, ketemu tangga sebel. Kuwi berarti karo Gusti Allah ya disebeli ngono ae. Ngono ae. Dadi ora usah mikir sing rena-rena. Jane gampang. Ben iso ngene iki, ben iso seneng terus gampang. Aja didelok makhluke. Didelok sing gawe makhluk. Mergo lek sing jenengane sing digawe Gusti Allah mu rena-rena, tapi lek Gusti Allah mau mung sawerna. Gusti Allah ki mung siji. Allahu Ahad. Gusti Allah mung setunggal. Carane ya kuwi mau aja didelok menungsane. Mergo menungsa ki ana Gusti Allah kuwi gawe ngangge sifat jamaliyah maupun sifat jalaliyah. Cara pitik iki enek ndoke ya enek telake. Lek pengen oleh ndoke ya kudu gelem karo telake. Cara ndek bojo kadang lek ngguyu kuwi berarti Gusti Allah sedang menunjukkan sifat jamaliyahnya. Tapi yo bojo ki ra tok ngguyu terus malah kaya wong edan. Dadi bojo ki ya nek cemberute barang kuwi ya kudu nampa. Kaya kadang-kadang udannya ora mesti udan terus yo banjir to rek. Kadang-kadang ki ya nek kemarone barang ngono ki mau. Dadi menungso urip pancen ngono kuwi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri. Kadang-kadang munggah, kadang-kadang mudhun. Lek pas munggah ya aja terlalu susah. Aja terlalu susah. Mergo lek terlalu susah engko gak sida munggah-munggah. Ngersulo ae omong ae ngono malah ra sida-sida randang mari-mari. Dadi lek nek masalah iki aja gampang cerita, upload geger mbek bojone kok upload status. Didelok wong sing ra seneng tambah disoraki. Terus sing wong ndek niat elek ki malah mengko iso manfaat nih. Wah iki mumpung cek geger mbek bojone iki. Iso tak rayu titik iki to. Nah, akhirnya gelem mbek aku. Wah, bahaya kowe tuampani karo garangan. Heeh. Biasane ngene iki wong wedok, tapi wong lanang sing lambe wedok ya enek. Nek sampean ningali kula niku apa pernah to ndudone susahku ning wong iki mau. Di demo, dipenjak, dicekel polisi iki lho. Aku yo malah guyang-guyu. Akhirnya polisi ini ya ora iso nyapa-nyapa ya ditokni. Ora sida di penjara. Sampai dereni wong edan barang kok aku. Coba kalau polisi ndak apa-apa, saya ridho sampai ditampilkan yang TV swasta kayak Gus Samsudin Edian cekel polisi malah saya ridho lho piye kalau kita ikhlas itu semua masalah cepat lepas niku saestu makanya kula niku ruwemen lek ngerti kaya nduk desi ngono kuwi maksudnya kula niku sering mengapresiasi wong-wong sing ning dalan anak-anak muda sing utawa wong tua sing ngangkat gerobak dodolan bakso ngono kuwi kula niku duwe rasa iri. Mergo nek wong kok kerja keras dienggo bojone kuwi iso uga pahalane luwih gedhe ketimbang salat wengi ping 1000. Lho niku saestu. Wong gelem kerja keras rekoso kuwi pahalane luwih gedhe ketimbang salat bengi ping 1000. Niku wageng pahalane niku. Karena kula niku seorang ketemu tiang-tiang ning dalan dodolan niku kula remen ngoten niku. Kula remen, ngei remen, tapi lek dijaluk kadang-kadang malah ora tak wahi, jarang ae. Lek nek wong kerja keras ngono niku kula seneng kula niku. Sing kaping kalih sing kula suwun salat bengine aja sampai ditinggal nih. Mergo amalane kula niku sing pertama niku salat bengi. Mergo ora kabeh iso nglakoni salat bengi kecuali wong sing ditresnani karo Gusti Allah. Semono uga wong sing tresno karo Gusti Allah. Lek ora tresno karo Gusti Allah utawa wong munafik kuwi ora bakal iso salat bengi. Makane salat iki sing paling abot sing bedane wong munafik karo ora ki pertama salat subuh kepindho salat isya. Salat subuh ki paling abot
dinggone wong munafik. Sing kaping pindho lek sabare bar salat kuwi lek iso aja buru-buru ndang lunga. Dadi dawuh Mbah Yai Abdul Ghafur, Mbah Yai mriki niku dewe ngene ku matur salah siji tandane wong munafik kuwi lek salat pengen gendang ngalih. Iya. Malah lek iso rek, lek bar salat ngene aja berubah sik, lingguanmu panggau. Terutama bar salat maghrib karo salat subuh. Kuwi. Lek salat duhur piye? Sing penting salat qobliyah ba'diyah kuwi. Dadi saurunge salat duhur, salat 4 rakaat, 2 kali salam. Bar salat duhur ping 4 rakaat kuwi engko rezekimu banter rek. Dadi saurunge salat duhur ngono kae salat se 4 rakaat, 2 kali salam, qobliyah. Engko bar salat duhur ya ba'diyah ping 4 engko rezeki mesti karo Gusti Allah wis dilungguhne, wis disiapne. Sapa wonge kok sorenge waktu masuk salat kok wis lungguh, engko rezekine karo Gusti Allah ya dilungguhne wisan. Sing kaping 3 sing tak jaluk tiap bar salat ki mau maca surat Al-Ikhlas ping 3, Falak ping 3, Anas ping 3. Iki aja sampe mbok tinggalne rek. Utama maghrib karo subuh. Kuwi tiap bar salat boconen. Surat Al-Ikhlas ping 3, Falak ping 3, Anas ping 3. Wingko rezeki gampang wingko. Wingko rezeki gampang. Nah, terkhusus juga sing omahe akeh masalahe kuwi setiap mlebu omah kuwi maca Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus maca surat Al-Ikhlas ping 3. Iku masalah piye ning omahmu kok ilang-ilang kuwi. Heeh tenan. Sampeyan ngerti piye masalahku, ora perlu dadak aku cerita. Ya alhamdulillah kabeh tuntas. Sampai masalah pribadiku lho. Wong ndek bojo siji iso geger, aku iso loro barang to. Lha kuwi tenanan kuwi. Jadi enek setan khusus sing ganggu rumah tangga. Jenengane dasim. Kuwi cara ngilangine piye? Termasuk sing dinggo gawe sihir, dinggo gawe wong lara, dinggo gawe rumah tangga berantakan, rezeki seret itu jenengane dasim. Bicarane ya kuwi lek mlebu ning omah maca Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus kowe maca surat Al-Ikhlas ping 3 ngono ae. Tiap awakmu mlebu utawa metu ning omah. Engko insyaallah gangguan apa ning omahmu ilang. Ngono. Wis ngono ae ya. Jasa engko lak akeh malah mumet. Terus sing kepindho sing tak jaluk selawate di istiqomah nih. Mergo ya balik meneh. Lah awake dhewe pengin ditresnani kalih Kanjeng Nabi, awake dhewe ya kudu tresno sik karo Kanjeng Nabi. Tanda tresnane kuwi ya ngamalne selawat kuwi. Sing penting lek ngamalne selawat pertama niatne nglakoni perintahe Gusti Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallim taslima. Ati lek pas maca selawat ngene aja mikir rezekine lancar, bojone nurut, bisnise maju, iso nambani wong ora. Kowe niatno ngamale selawat kuwi dinggo nglakoni perintahe Gusti Allah. Kuwi sik ae. Mergo salat kuwi lek ora maca selawat kuwi ya ora sah. Dadi awak maca selawat kuwi ya dienggo nyempurnane salat barang. Nggo nyempurnane syahadat barang ngono. Nggo nyempurnane urip maksude. Ngono ki mau. Sing terakhir sing tak omong ning ngene. Dadi apa ae sing kedaden ning uripe awake dhewe iku kabeh gambarane awake dhewe. Apapun yang terjadi di luar itu adalah gambaran dari dalam. Jadi urip ki cerminan rek. Urip kuwi cerminan. Dadi ana apa ae ning ngarepe awake dhewe kuwi ya gambarane awake dhewe.
Termasuk bojo ya gambarane awake dhewe, anak ya gambarane awake dhewe. Ning dalan ketemu wong ya wong kuwi gambarane awake dhewe ngono. Mane dhewe dinyek wong, ya dhewe mesti pernah ngenyek wong. Utawa dhewe dinyek wong iki mergo enek kaelekan ning awake dhewe. Dadi aja sampe urip ki nyalahne wong liya. Mergo apapun yang terjadi dalam hidupmu, kata Allah itu adalah gambaran dari dirimu sendiri. Kata Allah, apapun yang menimpamu itu karena perbuatanmu sendiri. Wale ngeten iki nggih kula ki ambak ngoten. Kula pernah ngomong karo bojo. Dhisik tapi ya jaman dhisik urung paham ngene-ngene ki cek. Aku senenge cek wirid tapi urung nemoni kesadaran. Bojo nesu-nesu ngono kuwi sering tak omongi wong ki mbok ya sing bersyukur ngono. Eleh ngomong ping 1000 syukur lah aku dhewe urung syukur ning Gusti Allah. Ya bojoku ora bakal bersyukur. Lha saiki nesu bojo nuntut awake dhewe, tapi awake dhewe ya nuntut Gusti Allah. Dhewe nesu ketika ada teman, ada saudara yang baik sama kita hanya karena ada keinginane. Tapi awake dhewe ngibadah ning Gusti Allah ya mung mergo salat ya mung mergo ben rezeki lancar. Maca selawat ya mung mergo ben rezekine lancar. Mung kabeh mung bilang ngono kok. Karepe wong liya nek awake dhewe kena ngono. Dhewe ning Gusti Allah ora ngono, ora iso. Ora iso. Dadi kabeh sing kedaden ning urip awake dhewe iki asline gambarane awake dhewe. Aja pernah nyalahne sapa-sapa. Salahne awake dhewe. Masalah iku ilang-ilang tenanan. Mergo urip kuwi sebenere wabeh ki mau balik ning awake dhewe. Selama awake dhewe cek nyalahne wong liya, ijek enek rasa ora seneng ngono ae karo wong liya, berarti awake dhewe ora seneng karo awake dhewe. Ngoten niku wae. Mugi-mugi manfaat nggih. Sing tak jaluk aja sampe awake dhewe nyalahne sapa-sapa. Aja sampe ora trima karo sapa-sapa. Salahne awake dhewe. Engko masalah insyaallah ndang tuntas ngono. Kalau cek nyalahke wong liya masalah engko ora mari-mari engko. Al-Fatihah. Nggih, dawuh Imam Al-Ghazali niku belajar ilmu tasawuf niku carane telu, takhalli, tahalli, tajalli. Yang pertama ngilangi sifat elek, sifat-sifat gampang nesu, gampang tersinggung. Nah, tersinggung itu kan mergo enek rasa keakuan nang awake dhewe ini diilangi. Iri, dengki ini diilangi. Mergo menungso ora bakal iso sampai teko makom mutmainah selagi sik nuruti nafsu amarah. Bertakholi terus tahali. Ninggalin barang-barang sing elek terus menghiasi diri dengan sifat-sifat yang baik seperti kasih sayang, pemaaf, ngoten niku. Mungkin akhirnya saged tajali. Ngoten niku wau. Mugi-mugi manfaat videonya wal akhirah ya. Al-Fatihah. Saking pundi niki wau? Lho niki grup Bumi Selawat ya. Nyapa Selasa pagi wingi ra teko. Dan disangu. Jadwale tempo. Heeh. Mergo lek Selasa pagi kuwi khusus enek enek hadiah Al-Fatihah. Asline wong urip ki sing paling penting ya Al-Fatihah kuwi. Al-Fatihah iku lek dikaji sebenarnya ya uripe awake dhewe iki. Jadi ketika kita membaca Al-Fatihah itu sebenarnya membaca diri kita sendiri. Ngapiki uripe awake dhewe. Khusus malam Selasa Wage kuwi kan yen malam kelahiran kuwi.
malam kelahiranku. Makanya malam kelahiran ki aja sampai ninggalne sedekah. Lah awakmu ora iso sedekah duit, ya paling enggak sedekah Al-Fatihah. Dinggo dulur-dulurmu, dinggo kancamu, dinggo awakmu dhewe kuwi aja sampai kok tinggal nih. Ya lah awakmu duwe duit ya sedekah ngono. Nek duwe duit ya paling enggak Al-Fatihah ngono. Diposoni ngono. Ngono. Lah iso Selasa Wage sesuk teko ya. Mergo Selasa Wage kuwi ya kuwi mau dina kelahiranku. Jadi insyaallah aku paling ikhlas sedekah ya pas kuwi malam Selasa Wage kuwi. Heeh. Selasa Wage kapan to, Teh? Heh? Bulan depan tanggal piro? Insyaallah tanggal 8. Oh, iya. Guyang nyapa to, Teh? Juga kan kita syuting-syutingan, Pak. Tanggal 18. Tanggal 18. Bulan 11. Apa? Aman. Tanggal 18. Ya, 17 malam 18. Setingin Han, tak umum ke Han. Ini loh Mas, sama Ibu Mas. Tak apa-apa ben nyeteng kowe nah. Jangan berhadapan dengan akhirat. Nah, di situ kan saya di sini. Jane lek cara pengen nikah mbek Desi ngono aku ya setuju lho jane. Paham tak barakallah. Sitaya anakku nek cocok jane ya. Cocok. Ya mbok sing gelem Desine johane mah ngono ya mbok. Saged. Apa johane sing gelem Desine sing mah ya ora roh. Lek gelem kabeh ngono malah cocok ya. Oke, ana cerita baru. Dia nanti kesurupan. Sapa? Desi, Heeh. takon mulai mboten purun. Hmm. Purune kepanggih Johan dan purun. Iya. Anu, celana tak kait. Gile. Ngakune ke Jawa Tengah. Terus iki tak terone sinan Nizam. Kemarono ke Nijam meninggal lho ya. pokoke tak pilih sing kadang-kadang. Iki udu Jaka udu lah Pak Yohan. Oh iki yo iya madu-madu. Biasa mesem baru hilang demi tebak. Demit yang ngerti wong ganteng. Sementing aja abai ya. Lek abai wis anu. Eling. Aku demen jane lek nek bocah ndang gelem rabine demen aku. Mergo separuh teko sing nyempurnakne agamane awake dhewe iki ya bojo kuwi. Makane golek bojo sing ngejak ning ibadah ora mung sing nuntut dhuwit ngono. Sing gelem gugah paling ndak yang wae salat ngono tok wis apik kuwi. Sing penting gelem ngelingne waktu salat ngono ae. Iki sekalian ya anu tak kai anu undangan dinggo rutinan malam Selasa Wage teko rek engko nganu dikir Al-Fatihah dikir surat Al-Ikhlas iki lho dalam Selasa Wage ora usah wong akeh-akeh wae sing gelem-gelem ae ngono sing ikhlas ae ngono tak undang ya Selasa Wage ya Selasa Wage Selasa tanggal 18. Selasa tanggal Seninnya tanggal 17 malam 18. heeh bulan piro wi Bulan 11. bulan 11 Iya. heeh ya wis ngono ae teko lek iso rek piye iki mau ceritane grup iki mau piye ceritane mau piye ketuane sapa ta ketuane Sing tamu biasa. heeh iya so. Tapi lek sing dadi ketuane sing cocok awakmu jane awakmu ya kena
Tapi sing rada nyambung karo aku iki, sapa iki? Sapa jenengmu? Winner sih. Pinarse. Heeh. Sapa kae jenenge tak ganti sapa lali aku. Heeh. Siti Fatimah ya kena iki. Heeh, Siti Fatimah ngono. Ngono. Bu besok kapan waktune kok insyaallah anu Siti Fatimah milaku sok wi. Ning pondok ngono. Daerah anjen. Oh. Wah, tukang gawe kopi apa terima tamu ngono. Kae ning pondok kok. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aku jane ya kangen pengen ngene Mbah Gendeng nih. Kok insyaallah lek pas aku balik ning pondok engko. Ngajak Umi Eha dolan ngene Gus Gendeng. Kau milu ya. Ya moga-moga awakmu pas nang pondok. Dadi engko pas aku rono bisa takjak. Insyaallah mulai Selasa aku ya. Selasa. Al-Fatihah. Nduk sehat nduk. Sing penting sing sabar. Yang sabar. Nyambet damel teng pundi? Bukane berarti yang Mbak, tapi sakit-sakitan itu mungkin. Maju gini, ben-benak. Ngobrol ae ra apa-apa. Wong karo bapake ngobrol ngene wis ra masalah. Wingi Selasa wage ra anu. Ora teko. Dereng. Ya apa, cek nek kerepotan apa ra duwe sangu ngono. Iya lah iso diusahane Selasa wage teko ngono. Mare Selasa wage ibumu masak-masak. Kok lek ora nek sing mangan ki eman-eman lek masak ngono maksudku. Ki ibumu lek masakan enak to. Masak terong karo asin gitu. Ngono. Paling enggak nek sing mangan ngono lho karepku ki. Ya intine mung aku malah rada enggak penak ngajak wiritan ki. Lah tak ajak wiritan turu kabeh malahan. Aku wis alah pikirku kok lek malam Selasa ngarep penting dijak salat, dijak sholawat. Ngomong pirang kecap jak mangan ngono lah. Ngajak wiritan malah pada turu kok. Apa ya aku dhewe ngono kira-kira ya. Ya kan anak-anak kan gambaranku kabeh ya. Lah aku wiritan sakmono, lek wiritan kaya aku jam tengah wengi sampai subuh ngono piye ya? Wingi tak jak wiritan turu kabeh melani. Insyaallah. Niku Pak Mul turane pengen mriki, Pak. Tapi dereng wonten kendaraan niku. Pak Mul siapa? Bapak Desi. Dan saya kata sakit. Main apa nih kan nanti damu lah. Suatu saat pengen teng pondok. Johan iki lho. Ngomong. Ora mbok jemput to, Han. Iki, mbok jemput. Kuwi cah rada aneh lho iki. Bapaknya pengen rene sampai BA. Gue pengen jemput santri. Heeh, engko ben dijemput karo bocah-bocah. Nyuwun dipun gandeng mriki tapi kula khawatir mangke mboten anu mboten kiat ngoten nggih kula nggih matur kunjing ngono. Nek arep rene omong ben dijemput karo bocah-bocah. Ben dijemput bocah-bocah. Ya sing penting seduluran ya, Bu ya. Sing penting seduluran. Ancen anu kok. Wong urip iki ancen kon sing sabar.
Wong urip ki kuncine innallaha masobirin. Kuncine wong urip ki sabar karo salat ya mung kuwi tok. Pokoke selama awake dhewe sabar, selama awake dhewe iki salat ya selamat. Tapi lek awake dhewe ora sabar, ora salat ya ora selamat. Nah, awake dhewe iso sabar kuwi mergo salat. Apa meneh kok kowe gelem salat bengi, sabarmu tambah turah-turah. Aku ngrasakne urip enak, ngrasakne rezeki akeh, ngrasakne ati legawa ki ya mergo salat bengiku kuwi, Pur. Mungkin lah aku ora salat bengi, ora mungkin mampu ngadepi kahanane donya iki, aku gak mungkin. Dadi lek sing tak rasakne, aku iso ngrasakne urip enak iki mau, iso ngrasakne insyaallah sabar kuwi mau, ikhlas iku mergo salat bengi. Makane kaya wingi kan enek mahasiswa sing teko wingi, teko piye kok iman ki ben gak munggah mudhun lho. Iman ki ben ora kalah terus, ben ora mudhun. Carane sitok. Ben iman kuat kuwi ya kudu salat. Terutama ya aja mung salat 5 wektu, tambahno salat bengi. Aja mung salat 5 waktu tok, tambahno salat bengi. Engko insyaallah imanmu bertengger di atas. Makanya aku ngomong, kowe ngamale amalan apa iku aku monggo. Al-Fatihah, Al-Ikhlas, salat. Tapi sing penting ki salatmu kuwi lho sing penting ki. Dadi ora kok kowe wiritan sampai subuh terus ora subuhan ngono malah bledru. Padha karo kowe golek apa kuwi? Golek delek kelangan anu lho. Apa ta kuwi jenenge? Jawane kuwi. Sing diomongke Santi lho. Kalau bahasa Sunda mah moro julang alun paskeun pusing. Nah kuwi. Wis sampai ngono kuwi mau. Mergo pondasine kabeh amalan kuwi salat. Cara golek banyu ki adae kuwi mau lho. Kuwi salat. Termasuk salat bengi kuwi. Dadi lek kowe ora salat padha karo nimba mbok adahi ember-embere bolong. Mbok adahi kerenjang ya percuma. Engko wadahe pondasine kuwi salat. Ngono ya Nduk ya. Salate ya. Jadi ning Dembangan kene kan ibumu kuwi ya maksudku kan duwe anu to, duwe lemah ngono kuwi arep dodolan ning Kademangan kene ya kenek. Nek memang pokoknya kowe pengen dodolan apa ngono. Kaya aku nu jane iso modali. Dodol gorengan tah, arep dodol apa tah. Ngono ning Kademangan kono. Tuku adahe kuwi. Nek memang anu bingung kerjaan ngono maksudku. Iso. Kalau gak gandeng mbek aku ya ora apa-apa. Ngono. Apa dodol somai kek ngono iso. Ngono. Ning Kademangan kene. Lek bingung kerjaan. Pokoknya sing tak jaluk tenanan sampean iki sing sabar. Mergo nganu. Urip ning donya iki sing penting sabar ya. Tenanan. Engko pasti kabeh enek barokah. Makane wong sing paling apik iki piye? Aku malah dumen karo wong-wong sing makane aku bangga mbek Purnomo iki ora kok masalah piye-piye. Purnomo pengen dodolan cilok. Oleh hasil teko keringete dhewe kuwi demi Allah, barokah banget. Lah aku ki cara enggak direpot ning ngene iki, momen aku enggak wedi dolim karo tamu. Aku pengen ya buka rosok maneh. Tapi lah aku wis kerja kan ngerti dewaan bengi ngono aku ya wis angkat-angkat dhewe. Mergo aku ki sampai saiki iri nek wong anjen aku tumpahanku mobil ya, aku kan sugih, maksudnya duit teko dhewe. Ngerti wong nggawa gerobak ndorong lho, kadang-kadang numpak mobil aku nangis. Iki teko kayak anu, numpak mobil sering aku nek wong dodol mandek aku tak enggak tuku apa-apa, wis langsung tak kei duit ngono ae. Mergo wong ngono kuwi lho sing asli. Sing iso dadi waline Gusti Allah tenanan ki wong ngono kuwi. Aku wingi bengi kae dolan ning makom to, ning makom umum pur. Cah-cah kuwi gak entuk milu karo aku. Wis kowe kaya iki lho. Tak kon anu enten aku dhewean ning makom. Ning makom umum kuwi malah
akeh wali-waline Gusti Allah sing gak ketok wonge. Tapi mergo wonge ikhlas, ridho, dodolan bakso, tani. Ngene malah karo Gusti Allah dihilangi dosa-dosane mergo metu keringete iki lho. Nyambut gawe sing halal, kerja keras kuwi. Mane urung mesti kok aku ki luwih mulya timbang awakmu. Mas ya mbok delok kaya-kaya aku ki Samsudin numpak mobil. Uripe penak urung mesti penak tenan, urung mesti mulya tenan. Iso uga malah mulya awakmu sing ngene-ngene iki lho. Sing dodolan es, dodolan bakso ngono kuwi. Iso uga ngono. Wong jujur ae nduk, bapakmu iki sing asli ya iri kok. Ngerti wong dodolan bakso ni lho. Ndorong ni lho. Aku iri, Pur. Lah aku kan padha karo wong mung ngene iki diteri duit kan ngono. Kuwi malah kurang barokah asline. Kurang barokah. Jadi sawakmu penting sing sabar. Sing sabar ngopeni wong tuwa sing sabar. Aja gawe gelone atine wong tuwa ngono. Mergo aku dhisik pun ya ngono. Aku ngopeni Pak kuwi 7 tahun dhisik. Sakit. Ibuku dadi pembantu rumah tangga. Sing ngopeni Pakku mengaku dhewe. Ya alhamdulillah saiki uripku penak ngene iki ya barokah dhisik. Ngopeni Pakku sakit 7 tahun kuwi. Pakku 7 tahun tak rawat tenanan, tak openi, tak sayangi ngono. Ibuku dadi pembantu rumah tangga, mbakku ya kerja. Alhamdulillah uripku saiki penak. Iso uga kowe ngopeni wong tuamu saiki ngono uripmu penak. Sabar. Heeh. Amin. Kaya aku. Sing gare cipek lek sakit-sakitan bajan. Iki bener-bener dinten sakit, setiap teng outlet sakit. Teng griya sakit. Ning outlet. Nggih. Kerjane ning outlet ya. Nggih, kula tasik dereng enten pinten dinten kula tumbas ning outlet. Medal saking anu sakniki kerjaan. Mergo nggih sakit-sakit ngoten terus kula tumbas ning piyambak. Cuma setiap kerja niku sakniki pinten-pinten niku sakit. Sakit terus mboten fokus. Outlet iki apa to? Kayak tempat rombong ngono. Didalah ning endi wi? Nyewa. Hmm. Nyewa tempat. Ning Tulungagung. Nggih teng sebelah desa nika perempatan badhe teng griyane kula nika saderengipun. Nah niku kendalane setiap anu sakit sakniki. Iya. Al-Fatihah. Ya pikirane sing anu, sing jembar. Saking pikiran. Pikirane sing jembar. Sing jembar, Dok. Wis ta dinikmati ae. Dinikmati. Kabeh urip wis diatur karo pangeran. Kuwi tiap subuh karo maghrib aja lali maca surat Al-Ikhlas ping 3, Falak ping 3, Anas ping 3. Bisa sampai ditinggal nih. Terus diusahakne pas nggak datang bulan, pas Joko telete kuwi ya pas arep buka, pas nutup kuwi maca surat Al-Ikhlas ping 3. Lah iso wudu sik. Terus Allah kok ya anu ora gampang sakit. Jadi jogane pinten ta, Bu? 2. 1 deh. Sekolah ngabon masing-masing. Al-Fatihah. Iya sing sabar ya.
Sifae nang pondok saiki kok. Umur piro duwe iki? 18 jalan. Tak kene banyu nih. Al-Fatihah. Kamar. Aku Al-Fatihah. Jenengan namanya cinta nih Bu. Siti Gunawan. Al-Fatihah. Baik induke ning ibuke ning bapake masih bar salat di Al-Fatihah ibuke khususnya ibuke khususnya bapake jenengan maca Al-Fatihah ping 12 dikirim ning Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani subuh karo magrib ila khususi Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala khati Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani itu maca ping 11 ping 11 Al-Fatihah subuh karo magrib. Oh ya sing sabar. Sing sabar. Ya dikawa. Kok gawe lemah kok pondok. Penting tiap bengi maca Al-Fatihah ping 41. Isa seorangnya subuh, isa bengi. Semoga diparingi lancar lah. Paringi lancar. Bapak lah rene ben dijemput anu. Santri. Oh kabar ono ya. Ben dijemput. Berapa apa? Berapa apa? Nyuwune niku kenten enten dinten ikan dinten ngoten lho nyuwune niku badhe teng pondok. Iya, enak. Penginapannya enak. Oke. Ya wis engko bar dijemput kapan ngono. Tinggal ngomong ae sampean senggang. Al-Fatihah. Enek sing arep sampe nene. Ini tambahin itu kan itu kita lancar, desi nyambut damel, sehat. Amin. Amin ya lek waktu senggang sering-sering rene nu ora apa-apa lho. Sering-sering rene nu ora apa-apa, dolan. Dolan. Dia sempat yang seduluran ya. Sibuk ning omah ngono, dolan ning pondok. Dolan ning pondok. Ya wis digawe. Heeh. Nginep ning pondok. Iki bapake dijak lek nginep.